ngene sapa? Rasa cemburu karo yang. Sapa ta sapa? Iki kok Sarmin. Sapa? Sapa ta sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki kok ganti-ganti jenenge wong to. Nek ora iso nabu mbok mulih wae. Iki tanggapan Mas, ora nggih dolanan Mas. Pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Aku nek sing aku kudu semangat. Duwike nyikmu ya. Nesu iki nesu. Aku nesu lho Mas. Padha lanange lho Mas. Anggepe apa? Anggepe apa Mas? Rene ora satu dolanan. Dek cilik-cilik cabai rawit lho. Wani mengguri Mas aja ning kene. Lho, waduh mengguri ya. Mengguri. Ayo. Maksudnya mengguri tak kon bayari kopiku. Pesen kopi ta? Pesen kopi. Bakule ayu. Loro iki lho. Sitok semiran. Seneng. Ero wong aku ning kono ya aku. Ayo. Pacita. Hoi. Loh, berarti sampean pinter. Loh, saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. Ganggu wong joget wae. Pokoknya musuh caci lek iki nek ra gendut terus nangis. Oh iya iya. Wardo yo. Lah iki lho tunggale wedhus ngeleke tamat. Iki loro ae. Loro.
pegel rak mari dhewe ya kok. Yo. Yo. Pae dhewe mosok kalah karo Tatilik pokoke. Tekon ono dadi lho dadi. Duk, Dik, Niken Salindri. Niken Salindri, Dik. Salindri. Aku duduk Niken. Nah, Aku wis sapa? Salindri. Ndri. nah iki lho. Dumuni aku duduk Salindri. Aku wis sapa to? Aku Dek. Heh, Aku Dek. Dik Salindri. Dek mau. Kandiane kok. Piye to iki? Lah sampean sinten to? Kok Dumuni jenengku Dek mau. Dek mau. Dik mau mbok yo ngalih sakne Salindri Mbah gur golek dhuwit, Mbah. Sampean Mbah Dik mau. Ngalih yo to Mbah sakne Ale iki tontonan Iki aja tontonan Mbah aja ganggu, Mbah. Gene Mbah sikil lemblaken. Walah, nggo pempes ra mau. Kowe. Tak kira nek ra pempesan. Dik Salindri ngalih yo nggih Dik mau. Wah, Ngalih nggih, Mbah. moh Apa ono syarate? Syarate apa, Ben Mbak? kalih. kon ngambung dalange. Baik. Mbah Dik mau upama usul liyane dalange pripun? Yo wis jalukno dhuwit. Bapake dalange. Pakane biasane ra tau nggo dhuwit ku Mbah transfer iku. Ya Pak yo. Mosok enek Kepala iki. sekolah. Kepala sekolah. Iki nek jejeg ngekku kok. Malah moro-moro kene kejejet malah. Pak Marianto. Pak Marianto. Wah, iki kita anu ki. Aduh, Pak. Iki tapi di video anu viral iki kok. Angge nyuwun. Wayang gaib iki kok. Anu, ora wayang gaib. Wayang gaib. Insiden gaib. Oh, sinen gaib. Nyuwun sewu Pak Marianto menika mboten sakne Pak niki, Pak. Tenang, Pak. Ha niki nek sesuk niki saya sekolah saya tanggapan lho, Pak. Nggih. Nah, bener deh. Malah. Saestu, Pak. Nggih. Nah, iki lho. Pundi? Nah, wis Malah kalih. kowe mbok korupsi nek kiting tanganmu. Kon kalih. Tak ijoli ya, Mbah. Alah, yo. Nah, wis. Iki, Mbah. Wis Mbah. kalih. Wis Mbah ngalih, Mbah. Ngalih, Mbah. Mbah, saya satu sok Mbah lho, Mbah. Wis. Wis ngalih. Wis, waras. Waras. Wah. Nyapa iki? Nyapa? Hei. Nyapa? Nyapa sinten, Mbah? Aku Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Lah caplokane. Mbah. Lah caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lha syaratnya apa ben ngalih? Mas Jarno lembal-lembale dhewe. Ora, ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Jaluk apa, Mbak? Ora, syaratnya njaluk napa? aku iso mari. Heeh. Kudune Pak Marianto ngeki sangu aku. Demit kok jaluk sangu. Nggih. Demit ki mbok yo eneke kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Wah, niki Pak Marianto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Pak Marianto, mriki Pak tak tapanane, Pak. Alah monggo. Ya Allah, Ya ampun. abang yo anak abang. Kena, Dik. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, sama nih senari ya. Mari ya, Mbak ya. Kene. Kena. Pas wakeh kok ya. Rit, Demet kok kena duit. Kena, Dik, kena jadi. Tes coba, jajal. Mari ora? Ora mari. Nah, tekon. Ngantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal. Kena. Kilo. Lah, wis mari kene iki. Ah, iki lho. Lagi iki dalang kok melok kucluk. dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Iso semprot. Karepku ya jalukno ngono lho.
Jaluk nih jaluk. Niki wonten niki. Pun, usah khawatir kali Pak Maryanto menika pun piantune pun. Ndak enak isine tapi. Mek kertas. Lu malah catatan Durmo. Ayo dilanjut nih. Gawe dulu nih. Ya. Allah ya Allah, aku seneng ngene iki entuk duit sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli ya. Enak demoy. iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokne es nganti nyonyor lambemu kuwi. Puas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to mesti kayak duit. Matur suwun nggih Pak Maryanto, sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Mungkin Amin. malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane wi nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho Mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natian wadon sarwi Suara sulit. Induk
Salindri. Iya. Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Iki dilanjuti ya, Mas. Nggih. Pamundutan iso akeh. Napa kemawon? Iki ana sing mundut lumantar WhatsApp. Oh nggih. Ya kuwi ana sing nyuwun jenang gula. Jenang gula mungkin dicaosi. Aku njaluk sing nembang Mbak Mira. Mbak Mira, oke. Dalu punika live streaming Asta Brata Media. Matur sembah nuwun ingkang tasih nderek wungon dalu punika. Iya. Mugi-mugi panjenengan ingkang mirsani wonten YouTube pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Monggo sowanipun Mbak Mira. Mira. Ayo, semeneng sik. Bis jurusan Solo Surabaya. Nyantai yo. Semeneng sik. Kanca-kanca kok ya paham kok. Nyapa? Merah-merah gundul-ndul, gone merah gundul. Ngerti krondi ning Heru lho, Heru sing lho. Wah, Mas Heru, nek Mas Heru niku pun ngertos sedaya nek Mas Heru tapi. Nek aku. Lah sampean pengen ngerti yo piye? Ambane nantang kuwi. Yo. Nggih. Terus ngono. Ada Romo. Wilujeng dalu Mbak Mira. Nggih asugeng dalu Mas Dalan. Kepripun pawartosipun? Alhamdulillah sae-sae kemawon. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Wonten Mas Lendro. Oh niki Mas Lendro to? Iya. Sing biasane ngarit niku. Oh iya no. Teng ajeng mriko ta, wonten seket-seket mriko. Bener. Sampeyan to Mas, masalah sing gawene nyolongi kumbane wong-wong barang kuwi. Ayo katokmu jero kan sing aku. Padane apa kok ngarit? Aku surat tau ngarit. Mbak Mira. Kenapa kok tak iki ana pamundutan jenang gula? Iki pamundutan jenang gula ki sing nyuwun ora sapa-sapa ning kanca-kancaku kuliah. Oh, Mergo tembang sampean sing sampean upload ning Instagram. Sing tembang jenang gula saka ngiringan ki lho. Oh, lah saka ngiring. Lah keke sempat viral di status cah-cah kanca-kanca. Niki sing nembang. Iki. Sing nembang niki. Idolane. Heeh, kanca-kanca pedalangan semester 1. Heeh. Idolane putute Joko Kleteng. Asli niki. Tenan kula niku digawe story niki. Ngepen banget karo iki. Jeneng gula niku. Sing wengi ngeten lho. Sinten? Iya, iya. Sinten? Kok tak kirimi fotone cahya. Monggo Mbak Mira ngaturi jenang gula nggih. Nggih. Monggo langsung mawon. Nggih, yuk. Ya. Saman ki yo nekane genderanya li ya kok isi. Nggih, niku rencang pedalangan ya. Nggih. Anu mengene nek pemandangan anyar. Kowe iki jane sir aku apa sir kono? Lah di panggung itu milik umum. Sing ndi ya sembarang, Mas. Jare yang Apa ya kuwi ya iki. Sesuk melone tak bacok kowe. Apa? Lah kecak aku lho. Sesuk prei kok. Sesuk raya. Sesuk aku ning Solo lho. Sesuk aku ning Solo. Ngeri sapa? Nggo nepake no. Napa? Ya dijawab karepmu ki lah. Wah, ditantang ki. Wani apa ora? Ramani Wong kono sakmene dhek sakmene. duit kuntek malah nantang. Go Mbak Mira.
jumeneng. Oke no. Terakhir ning season libuan. Ya. Nggih. Ngaturi menapa Mbak Jami? Iki ana sing kirim lumantar WA. Sik. Tembangipun. Iki ya tak wacane sik, Mas. Sugeng dalu Pak Dalang derek monitor wonten streaming. Saking kula Mas Purwanto, pimpinan Panca Irama Indonesia, Campursari Ponco Laras. Nitip salam damel dulur-dulur NPII dimanapun berada, terutama yang di luar negeri, request lagu lali janjine Gubuk Asmara lan Pamer Bojo. Nah, ditunggu wonten limbukan napa gara-gara nuwun. Nah, iki Pamer Bojo, Mas. Oke. Iki sintang karo anu ya jumeneng Pak Enggar. Oke. Oh, perkara tembang-tembang liyane kena ditutuk ning nggon gara-gara ya, Mas. Nggih, siap. Ya, diratani, ya. Apane lho sing diratani maksudnya iki lho. Maksudnya gamelan oke, musik ya oke. Oh, ngono to. Aja ngono to. Aku mikir liyane soalnya. Wah, iya. Umur aku. Ayo. Kasih. Nah. Mas Lindro. Wonten dawuh Mbak. Monggo perkara Gojek karo lagu-lagu disambung ning nggon gara-gara. Nderekaken monggo. Aku tak kapruan sedila ya, Mas. Oh, klik. Ya. Duk, piye, Mak? Ayo lelaki kang sinuwun, heeh, netepi wajib, heeh. Aja nganti kelangan ngeng. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Ayo nutuke lakon. Nutuke lakon. Ayo, Mak, tak derekke. Gak ngerti departemen perkirian. Kok kuru to niku? Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok. Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ning ora ambruk. Oh iya sikil. Oh iya. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pacé guru-guru nggih lho daerah mriki mawon. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sodudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Cara HP no rame jaman Diah Fafa, kemudian zaman Ida Laila dan zamane lah piye? Ora berpengalaman, ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sodudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nek kernet supir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sodudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, enek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten? Ya ora enek kok. Sampeyan mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul upane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, pengetahuan sosial paham. IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh mumung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Presiden Inggris gak pengalaman. Mudin Pacé kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Mudin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene ra SDM-e dhuwur angel iki. Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Lencung. Telek sapi. Lencung. Telek sapi. Letong. Telek pitik. Lencung.
dados serindil. sampean iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampean iki sing dipikir mung telek tok to. Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrembug masalah telek. Nek kowe mlaku ning totokan. Enek telek sakno. Iya, telek sakno. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu, enek telek sakno. Sampean balik apa tetep ning kono? apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono kuwi aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik kok baro ning kono wedi nek dijukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dijukuk wis to ngono wae ora usah mbok pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula mendudunga mawon murid-murid wonten SMP Negeri 1 mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat sebagai mahasiswa-mahasiswi yang apa yang ditujukan yang dicita-citakan selalu tercapai. Panjenenganipun Pak Maryanto matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pacé. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paringi rejeki kathah. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang soleh lan solehah, ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan raris sedaya, ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya. Semanten ugi kanca-kanca yoga, kanca-kanca dalang, kanca-kanca kula laris sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kaya mudin roh. Wah, wis kaya mudin tenan, mudin tenan. Mudin Jepang. Mudin Jepang. Jepang kok mudin. Mbak Cange, iya, ngadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek sowan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu dengan masyarakat ana ing Pacé. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pacé. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng. Nggih, sowan ana ing SMP Negeri 1 Pacé. Cocok lho diaturi aturan minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tak. Ya. Ya. Sopo? Salindro karo Salindri. Ngono. Nang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu. Nggih, no. Calon bojomu? Calon adikku. Bojone kula niki lho. Wah, anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 1 cek. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Mas Akbar sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun, selamat malam. Selamat malam. Good night. Iya. Good night ya. Yes. Cek titik ala ketara. Piye kabare sampean? Go sehat. Doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat to, Mas. Sekolahnya lancar? Lancar Mas, alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lho kuliah ning isi. Oh, nek isi. Nek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gede ya, Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kek baru aku gedeng aku ya ampun. Kuwi ning ndi kuwi ya sekolah? Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Ya ampun. Di sekolahmu. Piye ayune piye jajal kedipane. Ya ampun. Ya ampun Mas Akbar. Bejane
klopo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya ya. Ya ampun. Sik komentar-komentar Bu Parsinong. Komentar niku pripun? Ambok yo. Kok ketoke mesra niku sinten jadian? Lah kula pun digendeng-gendeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Sik, Allah. kowe omonganmu ra enak. Sedikit bicara sengak di telinga. Sampe ngoni-ngoni ku napa ta? Ayo ngon-ngon aku mbok anggap kirikmu to. Boten to. Boten to. Kirike gawe. Maksudnya ngoni-ngoni gandengan dolan. Wis suruh kirik dereng pirsa. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Ane aku ngoni-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih, Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pacet. Oh, nggih, didongakne nggih, Mas nggih. Heeh, didongane ndang Kagem. paring ular-ular ayo. Kagem murite semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa Amin. dan negara. Amin. Ugi matur suwun kagem SMP 1 kalian Bapak Mariono nggih. Walah Sapa? yo yo. Marianto. Oh, Marianto, Bapak kleru. Marianto. Saruhku ki ya Mariono ki lek bakul pentol e omahku. Makane tak eling-eling pokoke Ya. ngarep-ngarepe M. Jane ya isih enom to mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cawe wedok iki biasa ngenang-ngene. Yo bene saking semangatku. aku Totalitas kok, kesini, Dik, ya? Totalitas. Totalitas yo totalitas lha iki sesuk totalane piye yo ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto. Aturan mriki. Oh iya no. Ah, monggo no. Ngono. Ya monggo Pak Marianto. Tepuk tangan ayo disepoti dulu tentang Produk. Pak Marianto. J Pak Marianto sampun minggat mriki. Luar biasa. Nggih, Pak Marianto, asmanipun Marianto. Marang sapa ora beda-bedakne piyambakipun bahkan berpendidikan atau tidak, selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi. Dirangkul podo. Dirangkul podo. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Tumata nggone ngasta ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace. Pace Nganjuk. Pace Nganjuk, Kabupaten Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri. Turuk. Loh, ngejak ketoprakan to sampean? Sampeyan dadi apa? Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Dromo. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Ora juga lho. Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana 5 mung siji kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang. Piye Bandung? Nolodolaku Tomo Diajeng. Piye to sampeyan iki nolak aku utama kudune ngono. Aku ora utama
montor wis milih brosure ana. Ora sudi Bandung. Sudi yo. Aku wegah dadi bojomu. Ah kenapa Jonggrang kowe kok wegah? Aku wong sekti Mahampara. Paribasane aji-ajiku tak antem ning gunung Juruk Segara Asam. Tak antem ning sindene iki meteng. Ya ta? C. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem Jonggrang? Ning aku duwe bebono. Gak usah kesusu sik Bandung. Loh, wis kadung pengin Jonggrang. Kowe roh bebonoku apa? Paling njaluk sekupi. Ora. Bebonoku ora larang-larang. Apa panyuwunmu Jonggrang bakal tak turuti? Cuma aku pengen Sik ketoprak kok cuma iki. Lho, sik to. Loh, ketoprak modern. ketoprak modern. Ha modern sekarang nek cuma iki. menututi zaman. Oh, ketoprak milenial lho ya. Aku njaluk omah cacah 7. Omah gede istana. Barno mobil Lamborghini 3. Terus sawahe 3 hektar. Wis Emas-emasan Hup, sing garabilah. 3 gram. Hup, karabilah aku karo nang guyangane tulimo entuk wis. Hup. Hup. Mas Lindro, piye to iki kan? Cinta iki harus diperjuangkan. Alah cinta telek apa nek ngono kuwi lo njaluk matiku wae. Lah piye to? Njaluk nek omah tikat. Alah. Lho, kuwi kan memotivasi. Kuwi pena lho. Garek sampean Wong aku wae kos kok. sik to garek ngedol ginjel ngono tok paling ya wis keturutan kabeh kok. Wah, Piye? bener. Sik to aku kok mbok kon. Lah aku nek pengen aku mbok kon adol ginjel ya aku culiken. Culiken aku. Mah, sampean tak culik tapi sampean tak kon nganu. Apa wis Tak kon nganu. Tak kon dadi ngono-ngono gelem. Gelem. Tak kei nggone kandang sapi. Gelem. Gelem. Wiro sapi ra. Ero. Wiro wedhus ra. Ero. Sebabnya apa wedhus kaya ambune kok ora enak. Ayo sebabnya Ya apa? emang takdire ngono. Ya kewan ambune ora enak. Ora menggunakan aki. Mergo dhek 200. Dudu. Mergo ora Lah, nyapa? parfuman. Salah. Sebabnya apa wedhus kae kok ambune ora enak. Terus Mergo keleke papat. Wong keleke loro iki ora enak kok nek ngono papat. tapi lo wedhus lo keleke lo. Sampeyan apa tau ngambu kelek wedhus? Papat yo Mbah yo. Kelekku mangiaknya. Gah, apa lu iki ae yo anti corona. Aduh Dek, wis ki. Corona yo iki komunitas rondo nasional. Lah. Yo Mas yo. Dek iki kan iki J. tembang mumpung ora ana pamunutan wis mardika wae. J. Mardika wae ning aku njaluk sadurunge nembang nganggo bawa dhisik kanggo mamerne swara ana ing guru-guru, Bapak Ibu guru Dwija mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé. Nggih. Yo ngaturi napa? Ah menapa? Dik Nggih. salindri. Aku salindro. Salindro. Slendro. Salindro. Ya Tak wis genti kok. sekarang. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Jenggleng. Jengleng aja. Awas ya. Tapi gunung lho ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Aku kurang mencolot. Walah. Enten aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik to? ya? Men. Deloken to ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kendange piye? Kowe nek diamuk yange. Ya, yange sapa yange? Oh. Apa lo gene dikek histori?
makan durian guys ngono. Dudu duran. Cempedak. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah neme ngono ya ora apa-apa ya, Dik ya. Mesra karo pacare lho sampeyan karo mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngewenyek iki. Iya. tak kira mesra karo meleot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong ngangkut janur kuning Walah ngentut malah. Mas. Apik ya urek kek. Apik wong nek wong nonton kok. Kayak nyapa lho madhep rene. Ndi lho? Kabeh lho. Ah mergo sing tontonane. Tontonannya kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono mau. Nguyuh kae. Ora. Tuku pentol. Mburi kene do madhep rene kabeh melu-mesani ning layar lebar di belakang. Oh iya, layar lebar. Karena di depan gak kamot. Nggih. Enggak muat. Gak muat, matur suwun. Partisipasinya warga Pacé Kulon.